Nah, pripun? Nggih pun nrimo ing Pandum. Jatune ya lahir-lahir 10 taun demben kuwi ya sik sik iso nyang karo Tatin. Tatin ora Tatin. Sapa? Tatin. Tatin. Ta. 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 Ora. Lah ya ta. Bukan THA. Oh, ta. Tatin. Tatin. Ora Tatin. TATIN. Iya. Ora Tatin. Tatin, Tatin. Padalang. Padalang tuh terima aja madep debok ya debok wae. Aduh yo ndanda puas. Ini yang biarpun saya jatuh ya saya ingin lah. Bejanya bintang tamu kamu kok ingin ya jatahmu debok ya. Debok. Waduh debok. Ayo no mbok kuwi disawang lho deboke mulus-mulus. Deng gareng. Kalau mbok genti kowe kene aku rono. Gak mau ah. Nek resikone gareng bagus sing ngene iki kok. Mangga. Mbak Lisa ya. Aku ya. Iya. Yeah. Nane halo. Wis tekan sing alus durung. Wis, saiki alus. Heeh. Mbak Lisa. Jek. Bareng kula mayang nggih. Wonten panjenengan kalih Mbak Tatin. Karo Aprilia sinden ku mangan. Nggih mboten to mulo kok ya subur kabeh ya Pak. Loh, ya mung tujune rumah sakit kok ora neng pasene. Nah. Lah nek pasien sing nanah, sing anu kuwi kok piye terus? Mboten napa. Tapi nek rumah sakit ngene iki lek ndongake piye ya Mbak Angel lho nek nek bersih dusun ngono ak dhewe ndongake muga-muga engko akeh tetanduran sing iso tuwuh apik ngono. Nek rumah sakit pon ndongake muga-muga. Ndongake berguna bagi masyarakat yang membutuhkan. Sing semoga bisa melayani masyarakat dengan terbaik. Cocok karo motone prima. Motone napa niku? Prima. Prima. Prima iki lho, lho. Prima napa prima. Mawon panjenengane? P pertama profesional. Profesional. R ramah. Ramah. Ine inovatif. Iya. Yeah. M melayani ane akuntabel. Akuntabel luar biasa. Kuwi sing dikarepake. Nek aku mono aku dadi upama. Upama. Aku dadi direktur kene aku pengen gawe fasilitas sing iso mendeteksi pasien dengan langsung delok wonge langsung ngerti penyakit. Upamane piye? Lah aku repot ya Pak ning rumah sakit iki ngerti wis lara. Aku jodek, dasku mumet, jodekku lara. Iki wong ireng iki akeh umbele. Umbele. Rasane awake wis gregesi ra penak. Mm-hmm. Hmm. Tekan rumah sakit mung takoni, gimana rasanya? Yo emosi to aku. Yo jenenge dokter iki yo takon. Yo apa yang dirasakan ngono? Yo ora ono. Jenenge dokter piye carane weruh ngerti penyakitnya apa? Aku jodek aku lumun ning rumah sakit. Bener Mbak Lisa. Dadi dokter manungsa karo dokter hewan pinter dokter hewan. Nah kuwi makane aku mending ning dokter hewan. Ah wis ora usah takoni butuh dibablis ngono ya. Langsung jus ngono kan mari. Iki genah iki Pak Mahatma penak garapane niki. Wis ora usah kokean rembug wis ndang dibeles. Berarti Elisa pengennya langsung di jus. Rasanya ngomong-ngomongan paton jus nonton. Ini nek Mbak Tatin ya ora. Ya enggak lah. Tatin senenge piye? Ya cara rebapi nganggo senggrengan sih. Nganggo culian no. Nganggo takon-takon iki. Ya iya no, kita kan harus nek wis anu apa nek saling ber apa komunikasi kan koyo dadi oh dokternya kok cantik oh dokternya kok bagus ngono kan dadi iso mari ngono lho aku ngono nek ndelok dokterku dokter Atma wis mari sik aku rasa lah iya padha wae iki aku ya aku rasa nganggo lara wis langsung teges ngono guys Mbak Elisa nggih panjenengan menika kuliahipun wonten menapa kuliahipun S tunggal lipon pedalangan. Pedalangan terus kedua. S lipon psikologi. Ngerti psikologi ra? Mboten. Sikrene. Psikologi ku apa sing jurune ning gulone kuwi? Hah? Kok sing ana gulone sih? Sik lha ya apa kuwi ya? Glali. Psikologi. Oh, ala psikologi tak kira nek glali. Oh, aduh ya angel ning kene sih. Wah, nek omongan rada sik seru sih. Benjang nek miliki tasih rada bodek presake mau enten dokter enggal nggih. Bodek bodek untune. Gak gelap sih sana bodek bodek. Kula S2 nipun psikologi niku nggon anu apa? Ilmu jiwa. Oh, ilmu jiwa. Ya, ndandani beneran jagaku ki oke sing oh, iki calone oke butuhne. Nah, ilmu jiwa oke calone. Napa? Soale iki kan
tahun ini tahun politik, dilengkas kan pilihan caleg. Nek sing dadi kapo sing radi mesti stres. Oke, sing stres mumet. Sing stres mecodek. Heeh. Codak. Jodek-jodek. Panjenengan ajeng mbawa Pak Kerek. Mboten iso. Raketang pitung dosa nggih. Biasane nggih. Dirampungne mriku. Sentitik rampung. Dirampungne mriku sisan. Kuning panun ingkang tanpa upami Mbak Elisa kalau Mbak Tatin. Yeah, menikah kerasan. Sebulan ini gareng senadian to sampun tujung doso. Ya, pitung doso tujung doso. Pitung doso yo, tasih energik lo niki. Sopo ni? Niki lo Pak Gareng. Oke. Gih yo kudu ngono. Pak Gareng. Dalam jamune sopo Pak? Sopo? Hah? Jamune opo? Lah aku mau muni piye? Jamune sapa? Jamune apa, Pak? Nek jamune sapa, apa jamune Tatin ya kewalan. Ayo kaya kentus numpak pantane nggo ndebok. Kok tesih energik niku Mbah Dalang menika nggih sampun sepo nggih tesih energik. Oh, piye? Lah wong jenenge wis ditangkap kok. Oh, berarti nek ora ditangkap nang omah ya nglentur ngono to, Pak. Ya iya. Nggih. Mbak Tatin, Mbak Elisa. Ingkang dipun kersakaken Pak Heru sudah diaturkan. Gentos panjenenganipun Pak Mahatma ngersakaken aja lamet. Iki tambah karo Mbak Aprilia. Wah, nek sindanku ki ben ngrungokne karo ben deloke. Duduk manis ya, Dik. Kalian ngerah hati. Heeh, biar menikmati hidangan. Nggih. Ning hidangane. Lek anu Aprilia niku dhisik sindene Alek nggih. Sinden yo gawane wis gawa on kedo si sing gawa beng-beng, sing gawa iki gorengan. Ono lho. Mas Anto. Sing ono roti lho dhewe sakmene. Oh, iki yo eneng kok iki, Tin. Iki yo. Napa, Pak? Iki jatahmu, Pak. Jumenenge Mbak Elisa, Mbak Aprilia. Saka kedo, Mas. Kedo, Mas. Tuk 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 tuk. Ayo, balan, bali. La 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 le la le la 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 le la le la la le la la le la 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 le. Es lilin urasa urasa age iki aku gareng ke didep midodari age iki biasa lho niki biasane didep ya biasane didep nek tuwi-tuwi kae iki rada seger-seger keluhane napa Mas Gareng upama iki dokternya nak nanyane betul ya biasanya kan kalau Pak Dokter Aprilia dalam wonten dawuh kowe iki katarak opo piye tujane lho pripun ya kok gareng kok ngono kok emas iki lho oh lho aja emas lah pripun alah aal salah iso ee anu mungkin membutuhkan oksigen ya lah ketok e mengkis-mengkis lho Pak. Bantane napas kowe ya oke. Yo. Napas buatan nang. Napas buatan kula. Langkahi dulu beliau kae jarene. Jarene biyen telasan ngono mau. Lah Aprilia jare wis dikeloni ngono. Lah iya ta. Percaya jenengan. Loh, kok ngene iki biyen? Lah ora roh apa ya percaya. Coba. Ya aja kaya ngono. Dalem wonten dawuh. Ingkang dipun sakun panjenengan Pak Dokter Mahatma kan Aja lamis. Kayak ibu wawo ra. Komplit. Monggo. Ayo ketiga-tiganya. Nggih. Kula njeh matur sembah nuwun. Saged sowan wonten mriki njeh. Dawuh saking Bapak Mahatma. Terima kasih Bapak. Njeh niki paket komplit. Komplit. Nggih, kula gawane saking Magetan, njeh. Kula wau sareng Pak Mahatma. Ah, ketoke kok kaget ora percaya ngono ya. Genah. Genah nek kopen iki. Nggih, selamat malam juga kagem Bapak Bupati, Pak Heru, Bapak Dirut dari Ponorogo, nggih. Sekendalu, Pak.
kok mendel sedaya ta? Sale yo. Aku terus keterkesiman lho jenengane kulo cantik. Allah. Leper delaku Mas, ya. Pak Gareng yo terkesima. Ora kesima, kesimpar. Ngene iki ki apa ati? Nek cok, ketek cara desa ngene iki gak mau ah. Oh, gak mau ah. Jadi, nggih. Monggo. Dari siapa ya, Mbak? Elisa apa saka Mbak? Tati Mbak apa, Yu, Tatin. Abrilia. Mbak Yu Tatin Rumian. Coba dibawani. Selok. Pelok wong aja lames ki ya pelok. Oh. Campur selendro ora kena. Ya aku ki arep nembang, menengo. Iki sing kono ngati-ati nggih Mas, kok nek ketubruk bis ya sadirene, ngono ya. Aja nganti minggir-minggir ono sadirene. Iki nang kene jek selo lho. Malah ngomong apa sik, kok sik aku tak bawa sik ya. Madhep wong idul ngono. Oh, madhep ngidul. Kono iki kidul. Kidul. Aku madhep rene. Iya. Lah. Kodho nyawer ora? Tegese ben cetho ngono lho, Mbak Tatin. Lah kepiye to nek urus kok iringan nak ya malah apik to. Oh, madhep rene ya, sedilit ya. Sedilit ya. Ora kok jujur banget nek saka miringan malah apik ora. Yen kowe senang lemah. Aku ndek busuk kaya dadi tenan tak pengen nyambut gawe. Tak kene sentong tengah tak kutuki ae. Malah sanget. Suarane apik, piyayine sedeng. Sae. Pawakane ninting. Jare ra iso bedake ngarep mburi. Iya. Suwe-suwe tak kempit nang dalem. Gelem ae. Mbak Yun jenengan ya ampun nantang. Lah pripun ta? Romone lho. Wah, di sini tuh termasuk senior. Oh, Cik, Mbah. Mbah. Mbah dalang ngapunten nggih, Mbah dalang. Iku jenengan disuwuk. Iya, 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 nggih. Nggih, yo. Oh, disamer. Lah aku ra iso nek munggah kono. Diurutke rene, urutke. Anu wae. Oh, ora iso medhen piye, Din? Yo tak kendhani ya. Eh. Ampun. Dua sak tak wakili. Jan. Dalange yo pengen. Ora pengen po dele menceng. Yo engko tak rono, aku tak nembang sik yo. Oke, diam di situ ya. Lah iya. Oh, kaya anak lanang dianggap wong ini diam dulu diam ora ya sekek kita kan kanca ya Bapak Ibu ya iya sudah sering ketemu di sini gitu karo Mbak Tatin nggih kalian jenengan bareng oh iya oke ada aneh Cek Mbak Tatin. Nek sing tak ngerteni ora nganggo e lho. Adaan seneng lamis apa adaane? Berarti kula kepunjulen. Adaan seneng lamis kepunjulen. Sok. Sok lho. Hah? Adaan sok seneng lamis ngene to? Nah, ora adaane. Adaane ning kan mburine ora ana soke. Oh iya iya. Dadine genep 8, heeh. Jenengan nek dipaski kok angel men. Mangel soalnya wis ora iso ngalor kok. Gesek. Mending Mbak Apri ya. Enggak Mbak Apri. Nganggo yen mboten niki tak genake sik mbakane aku cul Mbak Leni. Nganggo yen kowe seneng lamis napa seneng lamis sing ngene. Seneng lamis. Padha. Apa yen kowe seneng lamis? Heh. Wange lan ngeru wong anu ya. Kon. Kakung. Iki sik yen kowe seneng lamis. Iya, yen kowe. Yen kowe seneng lamis. Mbak Kakung jenengan mijik gek bobok wae. Eh, sik to dikeroki bareng. Kok le senengane kok ning jan. Kakung ki biasane dikeroki, dipijeti ngono lagek bubuk. Mijik yuk. Ayo. Saka pegelku tak tandangi tenan. Loh, niki wonten tiga, niku saged ngandangi? Nggih. Okay. Tambah kula lho. Wis disampar disandung. Nggih.
geser oper mek mboten napa kula malih Mbah. Terserah kono terserah. Entekno wis ah, entekno. Engko aku ndak kleru kok seneni Mbah Kakung. Tak entekke. Nek jatahe mau padha e. Endi to jatahe endi? Lah mau sing di rumahmu. Demen tok lho. Ya. Aja nganggunan. Beda mak artinya sok nanti lain. Demen ki seneng, nek demen nganggunan ki beda. Nek jenengan seneng sing demen apa demenan? Kae anan aku. Nang. Iki ya tunggale tatin iki kira-kira ya sing jurune tatin iki kira-kira iki ya. Ora sak paket ora ya wis direncana. Berarti apa nek nganggo yen? Nganggo andu. Gampang kena ing bobo. Ola. Rupiah no. Podo karo. Aja takok rono, takok ki rene. Napa, Mbak? Podo karo. Napa, Mbak? Lah. Kula niku jenengan. Lah kok iso? Iki jenengan niku kan sepuh. Lah kula niku kan nggih tesih junior. Lah kula niku nak ngene iki blok kemawon kula mboten beto gula kalian teh. Tapi kula ajeng derek ngertos. Lah kok malah diruwat ki piye ta, Kong? Dereng wayahe ngruwat. Imanku ben kuat. Oh, kok carane ngono? Imen sing ora kuat. Imene sing sepuh. Mbak Tati, ketoke sik melu. Aku yo pengen rono iki. Ayo Kong. Kong, piye Kong? Iki mau nganggo apa kari dhewe kok? Yo pengen weruh imen kok. Eh, Mas, balik pelok bareng, Mas. Lah ngapa? Balik pelok bareng. No. Rena wengi tansah eleng. Ayo ngadeg. Kon ngadeg. Nemas engkang slendang. Sutra. Eh, alung aku timbane bupati. Duh, Kakang. Tansah nek karo kae wadi ya. Aku kok merinding ya. Aku tak karo iki wae. Karo nyaman. Di impen. Wah. Waito, waito. Cek Kakang. Adipati. Punjenengan dalem. Pun Kakang wis antara suwe ora caket lawan si Adi. Terus no coba. Yen wangi. Enggak tahu. Ora ndak tahu iki. Yen wangi. Mas Brata. Pripun kabare Den? Ana apa Sumintan? Panjenengan kok sak menika sampun sepuh sanget to, Den, Mas? Wis cara umur. Kapan ngalih panjenengan lho, Den, Mas? Ah, lumayan. Digoceki aku iki. Yen wangi kaya Rina. Yen wengi kaya Rina. Pi kan nutupi alakban di paten. Boten napa-napa niki panggung niku bebas kok. Yen Rina kaya teko. Asu. Yang Kang. Ya. Eyang. Endi to waitane sing iki apa iki? Lho, lah sing pundi to? Aku rawani. Iki wis tak urusane dhewe karepe. Sumanding ana ta. Nganku. Aduni Mas Selendang ya demo encak-encak sutra sedih lho ae wong ayu meneng kok perasaan panjenengan Mbak Suci rela napa mboten langgame anu witis langgame jenang kula kena PN aku wis gumoh. Ikhlas Mbak Yu, ikhlas. Timbangannya dadi perkara sesuk njaluk layang. Aku tak balik karo bebes. Atos-atos. Lho, awas. Lho. Alah. Lah niku lah. Yo, langgame yo, dipaling yo.
Iki wis iso jelames mboten. Lah iki sik ra mawon wis. Barang iki. Lah wau sing bawane wau. Pasti to. Oh, ya wis ditintekne wis. Buka bonange, Mas. Aja lames buka bonange. Wis Kak. Cocoraken sing dalu. Wis tersinggung ta? Oh. Eh, taom. Kowe tak jak nang toko Mas, tak tukokke cincin. Oh, pikir kuliane. Oh. Esa? Kok le mau uu ki ngapa? Lah mau jarene Heli. Heli lagi rek to. Oh, dadi nek omongan karo kowe nganggo uu ngono. Lah iya. Kowe bodho kok, Reng. Kudune kono uu kowe. Eh, Bos, nek sing lanang ki ora sing ngono, sing wedok sing Sing lanang piye sing lanang? Lah, jane mirip. Hei, ora ene ning kiri kok karo jaran. Maksud e iki sikile sing tengen iki ora sabar lho, Mas. Kiri kok mengkal piye? Ya ora. Kae pipis. Eh, sampean kok aja ngenyek kewan. Aku gak ngenyek. Lho, sampean kuwi karo kewan aji le kewane. Kok iso mbek kewane mbangane aku? Sampean ngerti? Apa? Luwak. Luwak. Ah, luwak mangane apa? Kopi. Nah, kopi kae depan luwak. Bleng. Bleng. Nah, metu iki lho, jiji kuwi. Gawe kopi tugu luwak. Coba telekmu arek kok ki apa? Oh iya. Ngomong, kan mbok goreng. Ora. Nah, iya. Ora arek. Kene aji to. Iya, iya. Lah saiki mangke, kowe karo tawon isih ampuh tawon. Ha kok iso? Ha saiki idune tawon iki kanggo ora? Kanggo. Idumu sapa sing gelem? Wek. Ije menang aku. Apa kok iso? Ije menang topku. Lho, tawon nek ngentop pirang dina mlendunge? Telung dina. Telung dina. Lah, topku sanan sasi 10 dina. Endi? Entopmu endi? Lho, endi? Kok langsung eh mungsu karo tadi ora menang. Ah, entop gur cilik ngono gaya. Eh, iki mergo adem le cilik iki. Le. Nek panas yo tetep. Ya tetep iki mlinjo. Lah nek ngene iki digoleki wae angel, Mas. Ngendi ya? Kula nuwun Pak Gareng, ololo niki kula sowan gene jenengan. Wong niki nggih daerah jenengan, Pak Gareng. Heeh. Dadi aku klamet sewu nuwun. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Sampeyan ki ngomong wis ra mudeng wong ngene iki. Klamet ki apa klamet ki? Apa sih permisi lo? Apa permisi jawane apa ya? Kelamit kan? Kelamit muwi. Lah pamit. Pamit kan izin. Ayo. Kelamit. Kelamit itu loh. Ha kuwi derek. Amit, amit. Oh, derek, derek, derek. Yo yo sabar wong tua eling wis tua aja nesu-nesu. Sing tenang sabar. Ayo tenang, tenang. Aku tua ke malah seneng ya. Eh, tak omongno aku tua ke malah seneng. Wingi ana to. Wana wong liwat mlaku. Wah, Mbah Gareng. Wah. Ana klopo wadahi kreneng. Ngapa le aku lu wis tuwa ning desa ngarit ngene ngono. Eh, burine mau apa, Mbah? Kreneng, kreneng. Lah iya. Kok ngarit? Loh, lah yo eng yo eng. Lah saiki nek klopo wadahi kreneng, arep wis tuwa tetep desa ngarit. Enge e, enge ndi enge? Loh, kene gorene. Oh, sing duwe kono mau ngene. Goblok kok. Nak wis ngarit oleh suket wadahi kreneng. Nah, ngono lho bener lambemu. Eh, lambemu dhewe kok jur. Lah iya, ngono kuwi. Sing tak karepe ngono kuwi. Kamu tua-tua bangga, tua ro nom ya apik nom ya. Apik tua. Apik nom. Kowe tak dongake dadi tua apa ora? Hah? Ya ayo, ayo ngomong. Milih tak dongake dadi tua apa ora? Ya. Nek ora lho sesukane wis ana kowe. Ya. Oh ya. Lah iya. Ya pengen dadi tua tapi nah. Ape wong enom. Ape enom lho, Bang. Sing ngomong sapa? Kowe ngerti Upin Ipin kabeh po elek. Apik lho. Apik to? Heeh, nom. Nek nenek sihir. Ka tua apa nom? Tua. Lah, apik po elek. Ku apik no? Wong sing numpak sapu kok. Oh iya, lah iya kuwi kaya ngono. Lah iya. Apik. Hei, mergane lek sihir kok apik mergo apa? Nggo sapu. Heeh. Nggo ngecek cengelmu kuwi. Ora apa-apa. Iki mung gegambaran rupa wajah. Ya, iki ndongake warga. Engkang baku derek,
sowan wonten gelodokan. Glodokan. Glodokan. Ya wong ini negara tawa coto, negara mawa coto, dewe-dewe aku. Lambe ngejone glodokan. Desa mawa coro. Negara mawa coto. Desa mawa coro. Sabar. Muntrat iki lho. Idumu ki ora payu rasane. Iya mengalah nasib Mas. Gederek mangayu bagyo anggenipun desa mriki enggak ngadakaken. Ngawontenaken. Kamu tahu isi hatiku. Hey, ngadakaken ki apa? Ngawontenaken acara merti dusa. Napa ini desa napa kelurahan napa-napa nek gelodokan itu? Maksudnya gareng iki. Kelurahan apa desa ini? Merti desa apa merti kelurahan? Merti kelurahan. Kelurahan. Mugi-mugi sedaya pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan. Lumantar pagelaran budaya ringgit wacucol dening dalan kok. Wacucol, wacucol iki apa? Wacucal. Lah iya kok wacucol, wacucol. Iya salah. Dening dalam kondang Ki Bambang Wiji. Nugroho. Nugroho. Nah. Wes tau, wes dongakake Mbak Tati no. Aku lepe namen. Kowe wong dolanan wis dongakake to. Kowe nek Mbak Tati. Lah kan dewe-dewe. Dongane dewe-dewe. Wong iki dongane beda kok ya. Lah iya. Lah iki. Kok sik iki kok adem dadi meler iki. Arep ra? Ya kene tak cucupe kene. Iya. Nggih, derek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki, mugi tansah pinanggih sehat. Amin. Panjang yuswa. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Tansah ayem tentrem. Amin. Nggih niki ndang kapan dibuang saking dusun mriki? Ya tak ngarai ngeregeti dusun kene. Kene lho sampean ki yo sarjana seni. Lah ngapa? Ning tak takonono irung areng nek iso. Apa? Sampean yo sekolah. Sekolah. Siji tambah siji piro? Loro. Loro tambah loro piro? Papat. Ha nek ndok bosok 5 cukup 3 cek. Kari piro? Loro. Kok ngono kok sarjana seni. Lah piro ta? Siji tambah siji piro? Loro. Ndok bosok 5 dicikuk 3 kari piro? Kari loro. Sing ngomong sapa? Lah kari piro? Kari guang no. Ndok bosok ge apa? Oh iya ya. Arep goreng. Akeh ke Bambang. Aku mbok mbok dolan ndok bosok ngono. Aku ya iso nek matematika ngono iki. Lah piye? Rambutan sekilo. Ha. Ditambah rambutan 2 kilo. Ah 3 kilo. Oh sik pertanyaane sapa bakule rambutan? Ha? Sing mbok tekoni sapa? Kok leyan. Lah kok takon aku sing tak tuku kono wae. Ya jan wek tekoni ngono iki. Ha, saiki tak takon. Apa? Basa Inggris ya. Kucing basa Inggris apa? Cat. Ha. Nek kucing mambu. Apa sih? Ora ngerti. Kucing mambu kelek. Ketlek. Apa? Kelek. Wah, ya bener nek iki mambune. Lah ya. Nek ndekmu mambu aku ngerti. Mambune kaya nggone kucing sing malah kena dhewe aku, Mas. Mulane cocok gawe jugangan, tak kejebur dhewe. Wis, saiki ngaturi panglimpun iki ana pamundutan. Aku ya duwe. Heh. Ya, kayak aku yang duit lho. Wah, dong gawa sangu aku gora dewe lho. Ini gue dek munti sah. Lah, sampean kecap. Pak Bupati, kulo nyuwun, Pak. Kulo derek aku ngomplok. Tak omong ano, tak omong ano. Mula mau nek cak putu warga kini ke malah ora alasan nang WC. Lah, aku lagi dateng dong sempet pipis, sandang foto-foto ki nggo adem lho nak ya. Sesuk ki nggo dodone tulisi. Kamu kok ya sekali foto 50.000 ngono nak. Kuwi lak pemikiran. Ora sida foto. Kuwi pemikiran olomu. Aku kan gratis, ra apa-apa sak bebase. Lek penting sopo iki. Bebase kok alasane nang wis 2 jam. Lah ora ya. Ya, diwaca apa ke siji? Aku sih Pak Wisin. Aku sih ya. Aja. Yes, aku oleh Pak Sinten, Pak. Pak Agus Seto aku yang duwe kok. Ah. Nek kae Pak Agus Seto, lah sing kok cuma kae sijine setane. Sapa saiki iki? Ya kene, aku sih ya sing sredi ya. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nggih. Sugeng dalu Pak Dalang kula saking keluarga besar Bapak Paimin
dari Glodogan. Nyuwun donga pangestu semoga keluarga diparingi kelancaran rezeki, kesehatan, amin, dan keberkahan. Amin. Amin. Nyuwun yes, rekos lagu Madiun Ngawi. Matur suwun padhalah. Nggih. Sono meneh menika nyuwun lagu tembang Glepang Banyumasan kalian rujak jeruk. Matur suwun saking Pak Ngadi RT 01. Nggih. Nggih, tesis tunggal meneh. Tak wacane ya. Lho kok ngene. Yalah. Wis. Wis kok aja ditutup. Ijo, ijo. Ya amin. Ah, sugeng dalu bucange nggih kula Pak Tokat Nduplang Jatisari. Menika beserta rombongan dari Mangkang Semarang nyuwun lagu Gubuk Asmara kalian lali janjine. Nggih. Mboten telas. Mpun. Gantosan. Katur Bapak Dalang Ki Bambang Wijinugroho. Nah, gini aku yo. Nyitatin TikTok. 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 Nyi Elisa Orcrus. Orcarus. Sing bener ki apa? Pithecanthropus. Elektrus. Jadi mau tuh kok ini. Niki nyitatin TikTok. Nyi Elisi. Wah. Elisa. Elisi wi. Elisa. Orcarus Alaso. Gareng bawen. Kawula saking seksi dekorasi dan perlengkapan nyuwun gendeng. Gendeng kok dekorasi sih, dokumentasi. Oh lah mripate. Ayo ora apa-apa gareng lak matane kira. Matane kira. Dadi ora cetok. Iki dokumentasi karo dekorasi iki putrane Bapak Kasman. Sing mandigani. Nah, menika sing ingkang ngersaken Bapak Kasman ingkang ngaturi rawuhipun diutus kalian panitia ngaturi rawuhipun Bapak Bupati. Nggih. Lesung jumenglung selendang biru kanca tani podhang kuning dibawani gending lan lelagon menika kula kirtunaken para sesepuh aji sepuh tamu undangan terutami Bapak Bupati ingkang iya. Tak cekeli ben tak kebor malah. Oh nyekeli kok kuwi. Lha apa? Kene lho. Endi? Oke, bojomu nonton lho yang ngrasa macam-macam. Ingkang kinurmatan, matur nuwun rawuhipun. Para sedaya warga Glodogan, para pamirsa sedaya, sedaya panitia ingkang sampun gotong royong gemregut anggenipun nyambut gawe. Yeah. Sugeng midhangetaken matur nuwun. Yeah. Glodogan RT. Glodogan 3 September 2023 Bapak Kasman. Pak Kasman. Kas kuadah man ki duit. Jeji. Jeji. Ya no, duitmu kabur. Cikile ya nyambut gawe. Pinter ya ini persis. Minta lagu judul Lali Janjine. Penyanyi Elisa atau Tatin dari Pak Mentir Rica Rica sing mbok pangan mau le. Sing mbok pangan mau. mangan apa? Do mangan apa? Rica Rica ayam. Oh. Nggih, glodokan. Ayam kok ayam kok ana untune? Ayam kok ana untune? Lho. Udu untu ki cucuk ya. Oh, cucuk kok pirang-pirang. Mau kan cucuke nang kene iki dodo wong kuwi cucuk. Kok kaya ana ana apa iki jenenge? Siung. Masyaallah. Nggih. Ana pitik kok ora wulu ning rambut. Glodogan bersatu untuk maju. Nggih. Mugi-mugi Bapak Mentir anggenipun usaha bebakulan rumah makan diparingi lancar. Amin. Diparingi rezeki ingkang kata halal tur barokah. Amin. Yo terus terang wae iki Rica-Rica RW. Apa? Ya. Apa tuh Arwi? Wow. Saya giliran aku ya. Ini nyuwun tembang kadung tresno dipun bawani saking Pak Agus Seto. Nggih menika. Wis aku mesti jisa. Wah, kare-kare entuk loro. Niki nggih saking Pak Agus Seto nyuwun langgam sambung wanci dalu dipun bawani kagem sedoyo masyarakat Glodogan. Lajeng saking TB Alfa Bang Sing lajeng lajeng ora lajeng lajeng jeng lajeng to lajeng lan yo lajeng.
Jeng. Jeng. Ayo jeng jeng. Lajeng. Ora lajeng. Lajeng. Saking TB Alfa bangun sekuro salam taklim kagem wargo. Taklim. Hah? Salam taklim. Taklim. Ora taklim. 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 Kagem wargo glodokan lan sedoyo lingkungan Harjosari. Salam kagem Bapak Dalang Bambang sing bagus dhewe. Alah. Kagem Bapak RW glodokan terus berjuang untuk maju nggih, Pak. Amin. Nyuwun lagu Nemu. Matur suwun. Ha, nek nemu ora ana orjene ya ora iso dikeki. Oke. Ya. Memang Condo Birawa itu selalu klasik, enggak pakai orjen. Nggih, monggo niki kagem Mbak Tatin kalian Mbak Elisa badhe ngaturaken menapa sak lagu. Mengke Bapak Bupati kepareng jengkar. Ya nek iso sing nganggo bawa njur bawane diparo antarané Mbak Elisa karo. Hah. Nggih. Mbak Tatin ditot. Mending apa dan kuning rumiyin. Oke. Okay. Ya. Iso nembang ora sah. Ketoke mung cathuk terus jos dicoba ya. Coba ya. Kene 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 Pak Buat ngen pirsa. Kene kene. Kene ora. Kene lho kene kene. Aja ngono kene dikebuli. Ora, tak bungtane ngene lho. Mau dikerjain Mas, aja dikebuli ya Mas ya. Aja kebuli. Ngono. Apa ngempen lho ora nang kene. Sawah. Tenan to. Siapin lho Mas kawan ya. Nek bawa kok kata-katane iya mantis iya ya pan beda kok ya bawa karo logat bicara ya harus beda nyanyi kok iya ayo Mbak Tatin ngopo sampean kok ngene adem ya ben rodo ae rodo ae ngene iki hawane iki gampang ngono lho gampang kepuyuh barang dadi coba karo ngene upama niki mengko ana sing medhun nguyuh ya maklum karena memang angine banter termasuk aku. Iki tantangan lho, kowe kono kuwi ning suarane ra mentul-mentul iso ora? Ora iso. Wis maneh. Lah, wis mentul-mentul siji. Lah, beser ra, ngono aku disalahno beser. Lah, wajar lho beser ngene. Nek sing lanang lakon beser. Eh ya mbuh. Lho, sing mburi ki ora, Mas. Mau sedonong wis nggo plastik. Ora. Yo ditaleni kabeh. Lah aku wis mentor dhewe, mau geger kuwi nyepil jaman ngene padha kan. Mangga. Aprek tak tampek rae wong. Nek mbokne lunga kole. Rasane lho rek. Lah napa? Wis linggo nang dhuwur dhewe, angine sementor, agek kotake iki ukir. Dadi nek nggo linggo iki sikil kuwi teng bener karo-karuan. Iya. Lu nganti tak lemei kulit iki. Ya kuwi perjuangan, Mas. Perjuangan kena. Sesuk tambah kecedhek ya. Lah lah 50 semari ya. Lambimu. Ayo ndak. Tepuk tangan. Nah. Nggih. Sepeda maling ngaturaken gunging panuwun kejuk dumateng Bapak Bupati ingkang sampun kersa rawuh wonten ing lingkungan R. Wandal menika wonten Mbak Apri kali Mbak Mimin ingkang. Ya, Mbak Apri karo Mbak Mimin di. Iki lah. Oh, kapok jenenge? Ayo, muga-muga. Kuwi ya pancen senenge ngono kuwi kok. Iya. Wis bar iki ono midun loro. Aku kuwi nyemoni wingi. Nyemoni pripun? Ngono nyemoni. Napa? Engko boleh sing dawa dhewe. Nggih, diaturake aturipun Bapak Bupati. Ngaten sing marai anget. Oke, siap. Lagune dina minggu. Apa dina minggu? Nang tawang mangu. Lali janjine. Ya lali janjine. Eh, Mas. Mangga kanca. Mbok menawa sing mriksani lumantar YouTube ki ora ngrasake sing awake dhewe krasa ya, Mas. Nggih. Ekstrim. Penak ya, Mas, duwe bojo penyanyi. Suarane wapi. Ya. Ibarate Ramadan dinyanyekne suarek. Ane. Apa iya? Paling susah ki nek duwe bojo dalang. Lah apa? Angger jalu butuh malah suluk wae. Oh. Pak gitu beras. Oh. Nek tadi bojone gareng piye? Wah, penak. Penake. Wah, angger ketiga nyer-nyer terus. Nyer apa? Rupamu kaya kentrongan ngono wae to. Iki kok omong wae iki ngapa ta, heh? Jan. Iki nyenggaki ya. Penonton iki bebas kok ya. Ya ora le omong iki keseran. Bebas nih ngganggu. Mbak Tatin CKM-e kok.
Wis aku wis budrek iki, Reng. Eh, santai sing nonton nang kono aja mangan buah-buahan kae, pergo wis disemprot rondap, ya. Eh, lagi gunung ngene iki kapan leleng rebut? Loh, iki mancen gawe ajang penilaian, ora itu diperebutkan. Kula disemprot rondap, gak do dipangani wong nonton. Oh, ngono. Sampe jumpa ayo. Nek ra bisa mangano, engko bali lak muntah-muntah kowe engko. Tak kira direbutke ngono. Aja iki gawe pameran tur gawe hiasan. Oh, niki wulu wetune mriki Mas. Karya dari RT 1 sampai RT 8. Oh, luar biasa. Eh, gareng iki kalau mangsane ya. Gareng iki kalau mangsane cocok cocok nggo hiasan yo, Han. Heeh. Kuwi ya, kalau mangsane cocok nggo hiasan. Loh. Heeh, gepura mlebu makam nek lho. Ora iso. Toko Mas gareng. Dawet gareng. Apa ana toko Mas Bambang? Ora ana. Ora apa-apa. Dalem kok Bambang. Sik Mas. Kene akeh nyamuk tak semprot sik Mas. Nyamuk ya Mas. Semprot. Wah. Wah, nyamuk. Wah. Mas kudu lanan. Kok nek pedhot mah tombok kok. Kaya ge semprot nyamuk wae. Aku ya tadi rada sumuki. Iya. Rada sumuk. Dan malam hari ini sing nyimak oke banget, saking Jogja hadir dereng nyimak. Nggih. Ugi kata ingkang nangkretaken iki live streaming opo ngono. Menika sipun streaming Putra Jawa Channel. Nggih. Mbok pilih anu sampun pengin bubukan ten omah delok HP karo ngetel streaming. Anu sampun bubukan ten omah anune anu. Anune apa? Sampun nganu. Saking Jogja menika Marianto Deh dan kawan-kawan. Nggih. Nggih, saking Mas Sarwanto menika nggih nderek nyimak. Nggih. Sugeng mriksani wonten YouTube ya, Mas. Nggih. Nggih. Menika saking Wonosari nggih nyimak, Mas. Nggih. Darwanto Purwodadi saha kanca-kanca. Yes, bangun. Menika wonten pamandutan malih. Oh, nggih. Mas. Eh, adine sampean iki urik kok. Iya ta? Angkese tulisane cilik-cilik kayak aku. Ya, mripatmu ben kuwur le maca. Mripatku wis kira kok kon maca. Ah, enggak. Wis sing anu S2. Aku wis siji wae pilek kok. Dah bingung ta kowe? Oh, berarti saya ngerti Pak Dalang. Monggo Pak Dalang. Tulisan kok kaya semut ngene. Oh, cendora iso maca. Lah. Se. Salam nggih, salam pambagio damel warga glodhogan. Salam seduluran saking Mas Untung Kadipaten. Oh, Mas request Untung. Tembang apa iki? Kenes utawa sanes atau nderek kemawon. Nggih. Ya. Wah, matane cah pentir ya, Mas. Oh, saya. Jawas. Aku awasi ora meng nggon tulisan tok duit lawas wong wedok ayo ya awas. Aku tak nang kene Mbak Elisa. Ki ngaling-alingi sampean ra kademen. Eh, menika ono menap male padalang. Ha nderek tapi Pak Mas. Nggih. Pun sambil sindene dijak. Maksudnya nggih, niki pun ajeng penutupan limbukan apa nderek? Oh iso suwe, Pak Jon Mugi. Penutupan. Iki gubuk asmara sing nyuwun mau ya urung diaturake saka Pak Mentir, saka Pak Paimin. Nggih. Maksudnya nek sinden-sinden kamu terlibatkan enggak apa-apa. Iya, monggo. Maksudnya sinten? Loh, di area limbuan ini kan yang berkuasa kan Gareng dan oke. Siap. Sing endi? Ya bojone dalange no. Oh iya. Kok ya bayarane gedhe kok. Ah, ra iso. Kono njaluk sing Mbak Era kok. Endi bojone dalange monggo katuran minggah. Hei, hei, hei. Endi? Ku iki. Ora mbok niku. Sing katarak kitatin kita bojo kuno kene geret sing kono. Lah jare meni sing pojok lah ya kita pojok. Aja manut tampine sing nonton. Lah ndi? Iki lho pojok kene. Oh, pojok kono. Monggo Mbak Era. Ya, Nduk. Ayo bune. Sesuk nak piyagane nganggo iki kuwi ora sah menyang wae burung omah wae. Lah nopo? Mau. Matamu.
sampean lu gawe ceglongan kowe. Aku ki gawa kanca ya mengameng nyawa aku. Pengorbanane kok bojoku. Ki sing gender urung ngomong, nek ngomong nyelekit banget lho kuwi. Gender kuwi. Ya. Ling semin ke mutan. Wis gak ngole ya. Mungkin emang ya. Engkol ini gak engkol. Ya. Yeah. Iki rong apa-apa yang ngomong kok jeru ngono ya. Emange jeru. Ngerti nek sepiro. Tatin Roelisa go supporter koyo ya. Ngene iki artine apa, Mas? Ngene iki artine apa? I love you antop you. Love you pak kiu-kiu. Rupanya kaya muntal yang ngono kowe. I love you kok antop you. Iki joget ketoke setel ayo melu munggah ya. Nah, iki kok Mas dadi lho, Mbak. Wingi ki tau dadi lho iki. Wis ben. Dadi wis sempet ngono wae. Iki kaos kaki e piye ya iki kaos kaki e bolong. Wis iso kon numbaske ibu ya, Le. Eh, gawa supporter dhewe apa rek nanti sampe dhewe iki? Eh, gawa supporter dhewe. Wong kae wis tak omongi nek bapak ribut gawe ra mangusul. Senenge nusul. Iki ana dagelan teko meneh, Pak. Nih. Kelek kasmoe. Hah? Sugeng rawuh. Kae kanca-kanca seniman-seniman iki. Oh, saking gembol. Waduh. Mangga. Nggih, Pak niku manuke kualek, Pak. Eh. Manuke sapa? Eh, Elisa. Manuke sapa? Kan sebuah gor, itu garda gordan itu. Garda. Burung. Jadi saya burung itu harusnya naik. Oh, tak manuk kon jare. Iya. Mergane kuwi lip sayape menurun mergo adem. Oh, manuk kon gambar jari. Tak kira nek manuk sing dijariki. Bodoh. Wah, gak garengi gambarnya. Niki kudune ngadeg nggih. Nggih, naik ke atas. Nek boten naik, boten ngadeg niku kecewa Bu Tatas. Oh, ngoten. Dadak ngepel kis. Wes, masyaallah. Eh, piro? Engko nek Pak Bu RW ngambu kok ana manuk sangit, nembah ya wes. Njoget yayaan kok malah diabluk-abluk ya tenang genah he. Lek buka iki kamban iki. Kok bojone bingung kono manuk sangit iki. Heh, sepasang brahola. Maedan. Ngerti Pak RW sing joget kok malah dibul, bul, bul. Lah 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 lah. Sese Pak, kok Bu RW tak ngan tambuli sese Pak. Wah, sangit. Kaya gelem-gelemnya ngambung kono. Jari lu tanggung jawabnya sampean piye kok wis iki wis. Durung rampung lho iki mau ketok iki. Satu kali apa dua kali? Dua. Mbak Nani aja gelem nyanyi. Ora sampe joget. Masyarakat nih lho Pak, manut masyarakat. Satu kali apa dua kali? Ah, satu kali lagi. Dua kali, Pak. Jenengane kok malah harap mayang malah nyedal angin deh bantuan apa-apa kayaan cukup 6 juta mawon monggo Pak mandek terus taruh omong-omongan ya suwe banget sih kakek yang pos jandu kamu takut tau gak mandek nganggo omong-omongan sih iya no kadang lemes kok eh aku saking jengkelnya mangan barang aku uang kene ki wis mbedeteng lin joget kok mati ndek ayo lemes meneh nah, iya ta ya ngono kok disambi mangan kacang iki nek sampean di bojo kok wis kasep mbedeteng kok jembok ndek e mbedeteng itu apa gak dong aku wis maksudnya wis semangat ayo wis semangat kok jembok ndekno lho malah itu yang jadi seninya tuh di situ
orang susu. Le arep ya, semangat meniki angel. Lho karek le menyemangati kan? Lah. Sah. Ki pengen ngrasake, pengen ngerti. Iya. Susu nang gunaku. Wah. Kae guyu. Tak warai sing cilik mbedetengi kaya apa. Oh, nggih. Maksud e ki awake iki lho wis semangat. Iya, mbedetengi padha karo anyang-anyangan tak mong. Wis kok wis mempeng ditoki trit. Ngono kuwi anyang-anyangan. Kok iso sokan anyang-anyangan lho. Mangkel kayak betul-betul orang mudeng ya. Anyang-anyangan ngerti? Kalau anyang-anyangan tahu yang kalau gebel pipis nanti dikaretin itu. Ah, saya dikaretin apa nih? Matane. Masa matane? Jempol. Jempol. Ben ora. Padahal yang gak ngaruh. Ayo mata kaki yang jempol. Eh, kok bisa kayak gitu? Nek anyang-anyangan kok dikareti jempol? Kalau orang Jawa itu banyak sugesti. Oh, nek gebelet. Nek geblet ngimbol krikil. Nggih. Nek arep pengen betah ora metu, aja krikil. Watu sing kok gimbol ya. Kok iso nyambi? Sah, sah. Susu tak omong. Iya, sesuk. Aku tak senenge kok disuruh tak omongi. Nek perlu mbok foto kirimke lewat WA wae wis. Ah, disuruh tak fotoke sing dikareti sing di. Lho ngecak iki daripada kademen. Oh, ala nak ngene iki iso keturun aku. Berdua enak lho, Pak. Eh? Berdua lebih enak. Ah, repot nek nandangi, Es. Eh, nak berdua iki nandangi repot, mbok kok siji wing apa? Kan sekaligus. Eh, sah. Ku tak omongi. Apa? Wis sampean ademe wong lanang. Kowe ngerti ademe wong lanang karo wong wedok? Ngapa? Ademe wong lanang kuwi karo wong wedok beda. Becane ning ndi? Nek wong wedok ademe nang ndono nganu ndodo. Kok iso? Kuwi mergo pusat kehangatane ora ning ngene. Wong lanang? Mergone pusat kehangatane. Oh iya. Kok apal men to, Sa? Lah ya wis kulino setelan rupawani yo. Ah karo bapak lu yo. Nek iku ora palu yo iki watu yo. Atos omongane. Alah mbok nyanyi to pisan-pisan iki kok ya mundekem wae sih. Ayo Mbak. Ayo. Ayo ayo Mbak Lili yo. Aku wis biasane nyonteki aku lho Mbak Lili. Iya, kalau aku enggak hafal kan gitu. Sekarang pisan-pisan iki bagi iki ki rada galau tadi sore. Alah galau terus bendino. Wis ora apa-apa, santai wae, santai wae. Kono ki dok ademen kok santai wae. Benah, rupane kaya dok kaya pong-pongan kok. Iya. Ya. Padang mumet ngetut ke tukang andangnya ya. Masya Allah. Oh pancen. Ada yang ngimpi loh. Ada yang ngimpi, jangan berisik. Kurang ngimpi. Kok ya bisa mengorok ini? Ketemu karo leluhure kene. Oh ketemu karo Mbah Glodok. Kok jeru? Kok jeru? Jeru. Kok jeru? Wah, eh, orang aja diganggu tak ora lebar. Iki bladekan ngan benbengi. Bladekan. Bladekan ki maksude kerep tanggapan benbengi. Lho ora ngerti bladekan, Sa? Enggak. Ku tak omong. Kirim gambarne. Oke, sampun iki ajeng menangane sing pundi, rangu wonten terus wau sik pamundutan Mbak Neti nggih wonten. Iya. Mbak Neti sak. Apa tadi? Ninggal katres. Ninggal katres. Oh, mau. Monggo yang mana yang langsung. Yo Mbak Neti ayo, Mbak Neti. Mbak Neti. Mbak Neti. Sing dikesake Mbak Neti. Iya, dipilih kok soalnya kok ya. Ya go. Lah ngene iki lho Mas, sing jenenge Sinden Siaga. Heeh. Tetep tandangi. Wadike Mas. Waduh yo penggemare Mas. Halo, penggemare sampean. Ayo to Net. Kene iki suwargine Mas Eno iki kerep pengen darang ngene iki. Dadi penggemar Mas Eno iki yo akeh. Penggemar Sinden-Sinden yo akeh. Nggih. Eh penggemar kowe akeh banget kok nang kene iki. Iya. Purel. Sampeyan. Ngerti purel ora? Hah? Ngerti purel lah. Belum gak kirim gambar meneh wae, Pak. Sesuk tak omongi. Tak omong ana nek purel kuwi angkane 21. 21. Kok iso? Purel nek wong togel kae, purel iki 21. Enggak tahu aku enggak tahu togel. Kuwi jenenge cetul. Oh cetul.
Yalah, kita diserake. Ya. Mbak Neti. Mangga, Mbak Neti. Eh, lho, kalau Net, Net. Serasa seperti ya, Mbak Neti. Rasa. Langsung mawon, Mbak Celuk langsung. Yos. Tidak mriki. Ya aku tahu aku support malah keturun, Pak. Mbak Neti, tidak mriki. Lho, sing ngersake nika.